Macak toko modern iki jigsaw, Bos. Woi. Wah. Makitane wis remuk ana petang taun ning iki. Heh, sik, entuk apa iku? Nah, iku. Manual book. Iya. Kartu garansi. Heeh. Ora diisi, Jah. Areng. Areng. Heeh. Heeh, ya. Iki ora iki, iki tuku dhewe iki mau. Iya. Loh. Loh. Wes terus dicoba iki. Iya. Sing pengen jigsaw tapi. Iki, iki lho mancak lebokno niki nggon klebokno. Wes kendoni aja. Tas. Unboxing. Lek mantok enak ndi ya? Aduh kaya tak enak lek mantok kabeh loro karo kok. Oh nek ra kanggo kok iso ilang kok gumun aku. Nang kono iko lho bolongsone. Gone gone kang anu. Hei, kue gue LTK jombek si cok. LTK nentek ya? Oh, aku tuku anyar sedrim loh, alimtek lo. Anyar enggak? Nah, wes. Dua-dua, tolang-tolangan tuh lo. Terbro. Modern, rongewu rongetus L. Elatan? Hah? Elatan? Anyar. Tenaganya? Tenaganya apa ya? Kau yang mau buat kunci Eliris? Kita Eliris, tas Eliris, buru kayu deh. Eliris, murid. Kau isha, kita punya. Oh, pas nelang. Iki lah, puter lah, puter. Terus diungkal. Wes ora dipakno ra nggo. Jatah pabrik kuwi andhep ta ora. Ye. Api lah pak. Enak. Kau enak rasanya. Pandangan dia orang memutar. Ya era. Nyanyi aja. Lahir aja. Normal aja. Sarak tepung. Cek. Masuk. Jasa sip.